Jarwa netra walang kekek walange kadung walang kadung dawa sutange walang kadung dawa sutange yen wis kadung dikapakake dulu kereta sekarang bendi kalau bendi mana rodanya dulu cinta sekarang bendi kau bendi apa soalnya maneh mencok wis mari lah terus nanti neh mas aja ngenyek karo wong wedok nek tak nyek lunga nututi bulu ijo-ijo jambak undui sing wis sabang lah ora kurang duwe bojo aja mbok rusui sing isih legan tak pirang-pirang gones kene brambang diiris megos yen larang aku milih sing duwe brengos walon kakak mencok ning pari mabur maneh mencok ning tembok mabur terus to mas aja ngenyek wong wadon saiki durung dikawin wis ngaku simbok blarak di sampirke omahmu cerah kok ora ngampirke iki abang dekku ya abang abang kabeh mas abang-abang godhong jati kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang kok ora ngerti ijo-ijo aja semoga berkata warga Pagelaran ayo anak-anak Pagelaran Wahyu Aceh Budaya tak aturi merapat putra-putra Pagelaran bojo mas aja mbok rusui sing isih legan lan pirang-pirang gunung-gunung digawe sawah terus kepiye nggonku banyoni durung-durung digawe salah gek kepiye nggonku nglakoni gunung mana yang paling tinggi iya tidak melawan gunung Merapi yo dukun mana yang paling sakti tidak melawan diri sendiri eman bayeme kuning-kuning ayeme pinuju nyande sutradara Pagelaran Wahyu Aceh Budaya kurang maneh mugi-mugi lampahing adicara tari bandan ing wekdal sonten mangke tansah dipun paringi keberkahan kewilujengan dipun paringi keselamatan wiwit awal ngantos akhir boten wonten alangan rubeda punapa-punapa saengga saged lumampah kanthi lestari wijojo hayu rahayu ing sak mangkenipun omah gendeng tak saponane abot enteng tak lakonane tak suwer-suwer dik dadi selawe tak cukup papat kari selikur yen tak pikir ramelu duwe tak gadang-gadang dadi sedulur wis werat tau batek mas batek bisa jari elure wis werat nate tilek tilek sepisan kok mau ngamong lirik
pedet cilik anake sapi pedet gede rupane abang aja ngenyek joget saiki nadyan joget pinter sembahyang etan kali kulon ya kali masih tengah-tengah opongan blara etan gemati kulon gemati bali kowe sing mulang sarah iya hemane mat mikul suket mendut mentul pikirku cudek yen ra bisa kumpul gunung-gunung digawe sawah terus kepiye lehku banyone durung-durung kok gawe salah terus kepiye nggonku nglakoni awan-awan lah meko menyut yen trenggiling apa sisike teko nyawang mas rateko nunduk kelingan kepedian asik iya mas pipimu mas ana upane atimu piye rasane kenal wae durung kok wis wani jual jawil mengko yen kedarum tak kira kaya wong ukil jadi kebiaya yo apa aku mas orang gagah ibu nate cerita para parang caket ria mengko dhisik to dik tak kira mau pacarku aja geseh citik sidik tok mas rupane memper sliramu apa tenan bener kok alah ngapusi bagaimana kepiye tenane ya ngono-ngono kuwi jadi kepiaku ya apa aku kurang gagah kurang ajar mas ibu nate kondo ora pareng cedak gemya aku sikit adik iya akhirnya mau pacarku rada geseh sidik rupane memang serapu apa iya tenang kok dik tenang mas yen mengkono bagaimana kepiye aku ngapusi ya tenane ya ngono-ngono kuwi yuk